merculune terus yang dangdut apa Dik? Ayo mriki monggo. Yang keluarga dari Sragen boleh bergabung monggo. Loh. Bisa monggo. Monggo Om. Ayo bantu dong. Alhamdulillah. Ini yang di belakang panggung gimana? Tunjukkan bos muda. Bos muda, panggilan ditujukan kepada bos muda. Jangan lupa ya. Request lagu kita juga bisa lagu ambiar ya Mas. Yes. Siap. Dangdut juga oke. Apa aja insya Allah. Masuk. Dangdut boleh? Dangdut. Asap Bapak Tarjo. Ayo yo, Semar Mulya loh iki. Pak Haji Cip, monggo Pak Haji Cip. Becak Solo. Jos.
Sabda pandita ratu sliramu gadya sisihanku mugi Gusti nglilani aku bakal kinawa mati Bablasne tes-tes sing tresno mengke Bos Paryo wonten suratan. Habis ini nanti suratan, habis ini juga ada Matur suwun Pak E. Bos Muda terima kasih. Bos Ramal nanti persiapan. Iya. Yo. Yang sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing ra nandang uyung rekat buka sinte senajan sapintu tresnamu bakale
habis ini nanti ada lagu suratan dari Bos Paryo. Nah. Ya. Rasa tresno. Jadi Joki Indonesia. Janur kuning lengkong-lengkong sapa wong sing ora nangka wuyung ayo yo Rasa tresno jan wintu tresnamu bakal tak tunggu hae ayo ya ayo Pak iyo
lanjut nopo pripun? Gantos napa mboten niki digantos mboten? Digantos. Oh, boleh. Boleh. Ya. Oh ya. Habis ini nanti Pak Haji Parjo masih ada suratan, Dok. Oh, ya, iya, dan siap. juga di Pak Haji Parjo. Yo. Tresno iki ora mandang saya Bos muda mau nyanyi? Monggo Pak Sumar mulya lagi. Nangis sajroning atiku Pak Haji kok jumeneng Pak Kau sliramu ninggal aku Pak Haji. Mas Rizky. Mas Rizky yang mana? Oh, sing paling ABG. Aku kudu sampai karo sapa Masuk Dik Tak suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti ijabahi sakapananggonmu bali bisa gopo kaya duwe ngene. Tau nono nono pindha nono Kanteni ning pucuking tresno Mas kepik ditarik loh Mas. Ayo Pak. Alung nangka bebasane Katon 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 sliramu wae Ojo lali pawelengku. Moga mangani Mas janji-janjimu. Tarik Pak Sulak pananggonmu bali
Bos pagi, bos kaper, monggo diregengne mas. Lewat tembang kangen iki
Monggo Semar Mulya. Semar. Mas Sadirin. Ya. Habis ini nanti yang dari Jakarta bose sate Pak Sinten Pak Sadirin nggih. Ya, habis ini nanti giliran yang dari Jakarta. Ayo angkatnya, Nduk. Bose tongseng.
bersama juga Pak Nurdin. Iya. Yen mesem manise ngungkuli madu. Kaya bisa ngrontokke jantungku. Nambah mboten. Yo, yo. Dok tari kalau ngadep dok, ayo dok tari yo. Semar mulia iki. Asik kok. Tarik Pak E. Pun telas niki Pak. Silahkan niki top up kembali niki. Silahkan di top up kepada Kang Mas Kepio. Bagian penukaran uang, monggo. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyubriyati. Atiku Ayo
Biyen lho, Pak. Niki Nganggo kiris nggih saged, Pak. Nggih saged. Templeke niku wonten. Nek nggo kiri sih biasanya kan tempel ke ya. Oh, ditempel ke. Ditempel Tempel ke nang rarak wae. Aja. Janjane kowe ning ngendi? Agak-agakku Saja Nugriyani hatiku sujono kowe kencan karo bose atrek Matur suwun sampun nuwun. Ki Om Nurdi. yo Bae monggo. Monggo jaket ini. Ayo bosku. Juragane Ciki Indonesia. Wasik, Mas. Mbak Intan, monggo Mbak Intan. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak tak we arang balesi. Yen tak telepon malah kok mateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak cewel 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 alah cewel. Mbak Itan nggak pengen joget. sini. Bareng sama Mas Misua. Tugasnya video karo modali. Oh, iya. Dokumentasi sama modal ini ya Mbak ya. Iya. Ayo angkatin Nduk, ayo angkatin Nduk. Janjane. Janjane kowe ning ngendi? Siap. Kelakaku saja Hey! nyurigani. Atiku sujono kowe kencan karo Yo! liya. Bersama Mas Dwi, Semar Mulya. Semar Mulya Channel juga asik coy. Asik. Wasik. Juragane Ciki. Pak Haji Parjo, Pak Haji Parjo, Mas Rizky, Mas Junet, Mas Darno. Masuk Sopo ya? Mas Kata Ketio. lali ya. Iya. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning anganku. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Atak we arang balesi. Ayen tak telepon malah apa mateni Pak Haji. Jogo yang Jawa Pak Haji.
niki pas HE niki Pak Haji Paimin di HE ini napa mboten? HE napa Haji? Nggih, niki di HE ini mboten ini Pak Haji Paimin. HE. HE. Ampun. Wis tak senggahi HE. HE. Sementing beliau tersenyum kita udah seneng. Iya, yang penting bahagia ya Mas. Angkanya dulu. Janjane kowe ning endi ayo Mas. Kelakatku. Yo. Asik yo. Joko bagus mesti kula ayo lho Velocity ora wali ayuri ayo nyilo Dino minggu sing tak tunggu wasik kowe ngajak yo Tak WA rambalesi yen tak telepon malah apa pateni mangkel aku cewel yo Sampun keringetan Pak E. Habis ini ada tambal ban terbingkis buat semuanya saja. Iya. Yo setelah asar. Tamban bal ya Mas. Ya. Iya. Janjane. Ada enggak Mas? Janjane kowe neng ngendi? Lah kok gelak